Cipta San gawe. Ya. Cipta narin Iin. Yo. Mbak Cipta ngadeg. Ya Narin karo Mbak Iin. Arek juragan wedhus. Niki Pak sinten nggih Pak? Pak Asmanipun. Tomo. Pak Tomo. Pak sinten asmanipun? Ngawur. Ngawur kowe Pak Sardiman kok Pak Tomo. Ngawur. Oh, Pak Sardiman. oh ya wis ngono. Ngajal wae wong. Wong Pak Sardiman kok Pak Tomo, Pak Tomo. Enggak lagune napa? Apa? Lali janjine mumpung pelok. Oh ya, oke lali janjine. Oke Mbak Gipta. Oke. Nah, kok kata orang patek semangat kamu. Gimana ini? Gimana kamu? Jangan seperti papel ya, semangat terus. Sesuk aku dikeranya bali gong nek orang gawa. Apa kae? Apa jenenge? Silver Queen. Nah, Silver Queen moka. Orang gue bali cakar-cakar sesuk. Yo, yo co, lali janjine gedruk. Pargoe, joget pargoe. Hayayo, niru niru. Hayayo. Napa apa? Niru. Terus. Niru ya. Bareng co. Wah. Bareng. Alayo, alayo. Kita 100, Narin 100, Iin 100. Urung. Ini lho 100. Hah? Hah toh? Urung kok. Wes. Oh barengan. Oh nggih. Matur nuwun nggih Pak nggih. 100 maksudnya gue barengan wong telu. Tak kira nyatus. Niki ketok ya rada repot mengko ya. Repot piye? Nek wong telu ki mbagi. Oh lembagi repot ya. Nek umpama tambah 50 jane penak lembagi. Lah nggih. Ada di gugu, Bang. Nyaket. Ada di gugu 15.000. Kurang ajar. Yo. Janjane kowe ning ngendi? Kelakanmu. Ayo.
usah, Mbak Parjo, ora usah wong karo koncone dhewe kok. Repot-repot. Wong karep njupuk pulpen nggo ngrumus kok. Nyonong kene baya Bak Dalang. Ya, yes. Iya. Ayam ya? Disekecake kono. Iya. Lali janjine kandhane alasane Lulu. Bak Dalang Dalem kepengin ya. ora. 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 Oh. Janjane kowe Matur nuwun Pak Sartiman. Matur nuwun, Pak. Anun waringipun arta. Mugi berkah barokah. Tapa ngadeg po?